Wing sembah direng ulun kaparba risang murbengat mring sahanan ingkang mring kanan sihing kasih mawe buka kang sawega masiring kelahan dirang kanan manuju ing wang Samar pamoring sukma sinukma yawinaya ing asepi sinimpen telenge ing kalbu mampu kaning marana
ilaheng Om ilaheng awigena mastu purama sidhem Aum awigena mastu purama sidhem silat mring Dewang Jagat Karana sirang tandha kawisesaning bisana Sono sinawung langening wila pestu maksih lestantun lampahing Buddha jinantara tutara kadela tetula-tulat mrih labdeng parabdya minusudha ngupama parameng niskara karantadya tumiying jaman purwa gangga gangga trigangga durga mendhak kala sirna pinardi tameng lalu temangke teka pusana haning gobita taweng renggeng paralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang purwahing kata segebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna musurasa yen linarasaya karaos mulan sarira hangrasa wanyi wuruhing diri rasa rumangsang-rumangsani pindhane kadha jalmu kang lokaca jarweh wis rinakep cahing carita ala becik wis gemelar madaring pagliran yaiku sejatine mriksani pagelaran inggih purwa Surya Candra Darumya Kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri angedri bawana purwateking duksina gilir gemandi temadati petenganing dina sasi parsi windu kang sarta abad Tetung lantang kartu-angkar toyo sinirambun toyo jawah pating rembyah dadu padanging kutu-kutu alang atogo buron wonom yang buron toyo dadya beranaan tanpa wicalan padang tarwangan sinari sang Hyang Retna ingkang rasa murbani jagat mungguing jagat wetantuk munggup-munggup mungguing kalingan wugerabang merengangah lamun kaheksi ayah ndilat-ndilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Araka katos semeblak kanan kiri ngabange semujenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanam tu katon ijo royo-royo mangku gunung ingkang katon biru maya-maya pucuking gunung kinemulan gendanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu seleng kawula tasih denular sang piya buka garap tegal sawahi Angluhur silurtan ana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Sapurwangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung hingging kiblat papat lor kidul wetan pangkulon sinari jagat kang samya Bayadara boten jarebaya kuwung prandiri mangke datan wonten ingkang amadani kuwing kayewangan Suralaya ya kayewangan Junggring Saloka ya paku jamur kataliwarna papan dunung den palangganing para Jawata Tridasa watak nawa ing mriku awasta papan binangun endah kang winastan bali marti kundha mandik amangku gumelaring arepat kepanasan winates kori sela matangkep kawistoring mriku kathah sangjaning para dewa, para dewi, widodara nyang widodari. Ingkang sami sebo tegambar blabar pindhane samudra datanpa tebi. Kawistoring ingkang sampun lenggah wonten madaning bali marti kundha ing mriku lenggah ing madaning dampar Selokanda Waru binatur aranya. Usana pernahe dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa Buta Praceka Pandhita Parab Nalindra jejuluk lamun dewa wenang awewisik nenggih Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Nilakantha ya Sang Gutipati kepareng lenggah angratoni sangjaning para Jawata Tridasa watak nawa binayang sangjaning para Hapsara Hapsari widodara nyang widodari ingkang samya ngampil upacaraning Prabu ing mriku wis katinon anambi arawihipun Jawata ing sidik pangudal-udal nengging ngawisik Sang Hyang Bathara Narada ya Sang Kaneka Putra
mangkaraken pilenggahipun jaweteng kayongan Kendraloka nenggih Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Surapati mulat Sang Hyang Manikmaya resem daring sabda pangandika daring kawedaring lisan Dewaya nuntun wong apranggas kasar-saran nanging bae balok kanjemanganmu sabelo mangkono ngelmu sanyata saknyatane mung
ora sapeng ati bunga hengaran cubluk sugeng tias kalamonten ino nora kaya si punggung gareng anggongku mulunggang ugungan sayatina dina ngremehke padane urip pisan rusak nora burung nalare tengsan Kadita buwakan sihiru angga sinaranging maruta kumaraga langgarang anggongku mrunggo tindra padane si modho prandene paksaku maki Mastuna Sidam Sikaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Mrekensang marudayang Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka basah digapyak kari betane lodol Punapi Adi Guru padukane mali dhateng pratanipun ingkang Ragong Sidik pangudal-udal pandangu sarta dawuh Sabtatama pangandika paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru sampun paring Ragong Sidik pangudal-udal tampi Adi Guru kemarang kula nungsuk mawarta Kakang Narada inggih
kadiparan kawontenanipun Sangya para Jawata Tridasa Wataknawa Kakang ingkang sakmangke nedheng seba wonten madaning parapatan ageng Sangya para dewa ing madaning Kanyuwangan Suralaya. Alah dalah. Kalau kita sampun boten kirang suci menapa praptanipun Sangya para Jawata Tridasa Wataknawa wonten ing Kanyuwangan Suralaya dinten sakmangke sampun sami jangkep Adi Guru mekaten Kakang. Ayo nggih pramila menapa ingkang sakmangke badhe dados dawuh pangandika Paduka Ngadi Pramesti Bathara Guru dahat kalingga merda wonten kersanipun ingkang Raka Sidik Pangudal-udal kula arsa ngaklungaken jangga nilingaken karena midhanget punampi nggih dados sabda tama dawuh pangandika Paduka Ngadi Pramesti Bathara Guru. Lho ya. Mas Rama Sidam Sekaring Bawana langgeng Kakang Narada jeneng kula narsa paring pangandika menawi sampun sami satata anggen Paduka lenggah lan sedaya para Jawata keduga sampun boten wonten ingkang sami sawur manuk Kakang. Mangga mangsa barang Paduka anggen badhe amiwiti tinanem Brahma wigatining parapatan agung para Jawata di anjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh araras retnaning driya Mas Rama Sidam Sekaring Bawana langgeng Kakang Narada sejati wontenipun ingkang rayipun manik moyong lempaken sangjaning para dewa ulun namung badhe paring pangandika tuwin dawuh bilih sakmangke Kanyuwangan Suralaya ketaman goro-goro inggih kesasapan hawa panas wonten menapa ingkang dados sabab tuwin darunanipun sadaya hawa panas ingkang sumundha ing awiyat ingkang karaosaken dening Sangya para Jawata Tridasa Wataknawa punika mboya sanes kejawi amung karana pun sababaken awit penangisipun para Pandhawa ingkang sakmangke ugi keduga dereng nampi pewajar kawontenanipun atmajanipun Iyatmaja kinasih saking panenggahing Pandhawa inggih punika pun Werkudara ingganipun Atmaja saking Werkudara inggih punika pun Jabang Tetuka dumugi sapriki ingkang sakmangke dereng keduga pugut pusaripun si Jabang Tetuka ngantos sakmangke damel haraking Kanyuwangan awit sedaya menika pun sababaken penangisipun para Pandhawa. Kakang ayo sakmangke Paduka Kakang Narada paring wewajar tumrap manah ulun sejati perkawis menika kados priyanggen para Jawata badhe anggagapi mengeti para Pandhawa kalebet titah ulun lan Paduka Kakang Kaneka putra. Kakang sikra-sikra yen mermana kanca sikra ngrakit nawang sesangkana bangsa sangka
nalin trompek marwa sing sang katrika katriku mulung mangrempak ing wadya kurda kuroreh kagiri-giri Tidemadaning kawontenan marapatan agung Sang Hyang Jawata dereng antos paripurna ingkang sami mbal wacana nggih Sang Hyang Jawata Tridasa Watanawa kasaruha king jagat kayewangan Suralaya sansaya ndodra awit wonten titah pujang ingkang mantun minggah wonten madaning Bali Marti Kunda Manik tansah kejawi namung wujuding cantrik Madukara Bindawarni. Mendak alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta
ong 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 yen ngandika magawe branda ong Mas Trama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra dalah perkencang Maruda yang pak bu balang kali desa sing kaya basa dikapi arep betone lho ya Iki punapi adiku arep bali dateng sawanipun ingkang raga sithik pangku dalu-dalu nun mangke Kakang damel kejot sotaning tias ulun teka dereng paripun anggen jeneng ulun kelawan paduka Kakang Kaneka Putra sak pejagong pirembagan karembag babagan kaontonanipun para Pandhawa mboya pangling ingkang prapta punika abdi saking Madukara Kakang dalah mangga kadang uswanipun menika cantrik saking Madukara di mangga kadang mbok bilih menika nampi dawuh saking kersanipun bendaranipun saking negari Ngamarta inggih saking Jodipati menika malah ingkang dipun utus menika cantrik saking Madukara lah pancen Mboyapati ndega mana agi wae bare dirasani kok terus teka cik inggih Kakang kula naturi lenggah satata prayoga sampun mboten Kang sedulur ya cik mboya mengko dhisik candrik jeneng ulun durung tau tatewanuh kelawan jeneng kita ya senajan to ulun iki mangerteni sapa kang dadi aran kita nanging prayoga jeneng kita nepungake marang diri pribadi candrik amit masang Kalimantabre sinabetahe ngilahi latepena saking siku dendaning dewa pukulon Inggih saderengipun sowan kula wonten ing Kayuwangan Suralaya kula nyuwun pangapunten amprek pilih. Sowan kula menika tanpa tinimbalan. Sowan kula ijen tanpa rawang tanpa kantha ugi tanpa kanthi. Sowan kula mboten mbok pilih mboten dadosaken ternaning penggalih paduka Iwang Pikulun Manikmaya kula nyuwun pangaksama pukulun. Ya mbuya dadi ngopo cantrik? Wah nggih. Salajengipun sowan kula kepareng ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kanja sandhap padha paduka Iwang Pikulun Manikmaya inggih Iwang Pikulun Bathara Guru pukulun. Ya cantrik ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Nanging nggih wondene salajengipun amba pilih mantuka sudi mestani dhateng jasad kula. Awan tanpa werni inggih leres kula wingking saking Madukara kula candrikipun Raden Herjuna kula candrikipun Raden Janaka kula punika pun cantrik Badar Klepar. Oh jeneng kita cantrik Badar Klepar nanging nggih. Iya sowan ana ing Kayuwangan padha prayogatna lungguh kita cantrik Badar Klepar nanging nggih sampun mboten kirang sekeca sowan kula pukulun. Dalah Cingking ya. Wah, lah iki cantrik nyenengake ati, Pat. Ya. Cantrik Badar Klepar padha prayoga sowan kita cantrik. Nanging nggih pukulun Narada bekti kula kanja pukulun. Ya, kula nampa pangestu tampanono sampun kula pundi. Kenang apa sababe jeneng kita ingkang kautus sowan ana ing Kayuwangan Suralaya? Malah mboya Janaka ingkang sowan dewa ning Kayuwangan. Mbok menawa arep ngudi Pintasraya sarta ngudi senjata pitu ngersaning para Jawata. Ndara Janaka nembe sibuk.
sek ngurusi upacara penurunan bendera niki wau. Dadose paripaksa kula ingkang kadhawuhan sowan wonten mriki. Oh, ngono. Inggih. Ya wis kono matura satata, matura sing satata, matura sing tetela cantrik, cingecang cantrik. Inggih, pukulan ngestaken dawuh nganturaken panuwun. Cantrik Badar Klepar. Wananan wonten dawuh. Apa kang dadi wigati sarta apa kang dadi darunane? Jeneng kita minangka duta saka ing Madukara, apa kang dadi ature Si Arjuna ya Janaka. Oh inggih. Mugi dadosna ing kalaweningan. Sowan kula wonten ngersanipun Iwang Pikulun Manik Maya sepisan kula ngaturaken sembah sugeng pangabekti kula konjuk. Dungkap angka kalih. Sowan kula inggih pancen leres mboten saking pingancingan kula mboten saking pingancingan kula piyambak nanging kula pun utus dening Ndara Janaka. Iya. Andene menawi tanten kami Ndara Janaka mboten sanes kula namung kinen nyuwun ngambil wujuding Kyai Cis. Napa niku? Cis Madi. Kyai Cis Trisula kagunganipun Iwang Pikulun Manik Maya ingkang samangke badhe ginakaken srana pugut pusripun prunan inggih ponakanipun Ndara Janaka inggih punika pun Japang tetuka ingkang samangke ugi dereng pikantuk salare kusada dereng keduga pugut pusripun pramila kula kadhawuhan swanten mriki kinen nyuwun ngambil wujuding Kyai Cis Trisula saprabadipun ginakaken mugut pusripun Japang tetuka pukulan Lang-langeng triya mangungkong kanduhan remang lelena tanpa kanen yen tan tulusa sejati Iwang Manik Maya wis pirsa marang sejatining kawontenan bilih Cantrik Badar Klepar sejati wujuding Sang Pindawarna utusan saking negari Giling Wesi nggih Sang Patih Sekipu pramila tanggaping gati arsa maringaken wujuding Kyai Cis Trisula nanging datan den paringaken kinarya srana pugut pusri Sang Tetuka wujuding pusaka Kyai Cis Trisula den tamakaken wonten jajanipun Sang Cantrik wekasan ilang sejatining wujud Badar sejatining wujud ilang wujude Cantrik Badar Klepar Badar sejatining wujud Sang Patih Sekipu kagiat katur wekasan Wala pancen dewa iki pirsa sak mobah musik ing titah.
Paduka ngerti marang sapa sejatiku pukulun. Mas Rama sidam sikaring bawana langgeng Kakang Narada. Ngandel ora cing-kencang cing-kencer. Ulun pun Subriya lho, Di. Ulun punika saderengipun sampun Subriya ana cantrek kok ambune minyak nyong-nyong. Jebul Mbak Sansari areng nyuwun ngambil wujuding Kyai Trisula lah ditamakke kok suarane jelah. Wah, biadar sekupi menika. Lah dalah Bathara Ateng. Ateng jengkol kita kira. Sekipu anjana ilang sifat kamanungsane biadar sejatring wujud rewo-rewo gergasi kaya ngono kira. Ya, pukulun. Pancen tak ajangi jembar praptaku mrene iki aku mau ngarep boyong widodari. Ingkang sak mengko bakal pinangka jatuh kramane Gustiku ing giling wesi. Ya sinuwun Prabu kala percana ingkang ngayonake Bathari Supraba. Lah dalah pukulun. Pukulun. Janji widodari ingkang tak westani. Widodari kasebut ora mbok paring kegirik kayangan. Mas Rama sidam sekaring bawana langgeng. Sekipu. Mboya jamak lumrah. Ning atase widodari kuwi dikapancangake dening para Jawata. Aning jagat iki panjenengan ulun wis gawe pepacuh sarta panjenengan ulun wis gawe pewaler. Lamun to satriya jodhoning Wanudya, lamun Nalendra jodhoning Prameswari, lamun ora seksa uga jodhoning Raseksi, semono uga kewan lanang uga kelawan kewan wedok. Aning jagat durung ana kasembadan lelakone. Ning atase Ratu Gusti kita ingkang aran Prabu Kala Percana kuwi wujuding raseksa teka arep ngayonake widodari. Ora ngusik. Aku tak takon karo sampean. Sampean kuwi drajating dewa dadi papan manembang para titah. Titah nyuwun apa wae dewa mesti tansah ngudaneni. Kena ngopo? Iki Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Kala Percana arep nggayuh widodari. Bakal winengku garwa pinangka Prameswari ning negara Giling Wesi. Sampeyan ora adil, sampeyan ora adil. Aku krungu kabar ing sanjabaning parepatan agung ing dewa. Aku krungu rembug yen to dewa bakal paring senjata pitulung ngersane para Pandhawa. Kamangka Ratu Gustiku uga mbutuhake senjata pitulung panjenengane gandrung kalawan widodari kayangan. Kena ngopo ora dipasrahi? Kena ngopo uga ora arep ditulungi? Nek ngono tak pesthekke nggonmu dadi dewa ki ora adil. Yen nggonmu dadi dewa ora adil, lereno nggonmu dadi dewa, lereno. Ora ana gunane kowe dadi papan panembahing para titah. Aku titahmu, Kala Percana titahmu, ora mbok gatekke ilang keadilanmu ukul. Wey! Iya ya. Arom kawane ngolari sakaning manungsa abure kabire sakane lameta cekra makur kapan upaya kabeh bisa kabeh
Mastu Rama Sidam sikaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Mrengensang Marudayang Pak Perang Bu bola kali itu sapa sing kene kok kami kali betone lho ya cing. Wah Kang Raka Sithik mangu dalu-dalu ki Boyang Graita di menawi badhe ketadosan lampan ing kados mekaten menika kala wau babar wisan Kakang ulun dawuh lumantar paduka Kakang Kaneka Putra para durandara kinen ngunduraken sarta ngendhaken kamurkanipun kala Prajana ingkang sampun utusan kaliyan pun Patih Sekipu dalah wadyabala segelar sepapan saking giling besi. Iki ngestaken dawuh. Mboya teges ulun menika mboya adil. Nanging pepacu ing jagat saha wewalering kodrat menika sampun pinesti bilih raseksa. Mboya kepareng gayuh widodari. Iki ulun ugi tanggap lan ulun ugi nayogyani. Pramila sak mangke. Ingkang Raka ingkang Raka ing Sithik mangu dalu-dalu arsa nyuwun pamit madal pasilan dawuh lan sanjaya para durandara di inggih Kakang mangsa borong katentremaning Suralaya Kakang. Agni palwaka sikeng gani guna dahana lena trineng rana kaya lena cata weda nala agni nala agni utra waka kan kami singgus manjil tuku sanggan sangarum nanto ganti kocapun nenggih Sang Patih Sekipu ingkang awe sangyaning para wadyabala keparat-keparat sarta para wadyabala druhun saking negaring Giling Wesi pating bleber pating cala yap kaya genimbel murup
bangsat kana ngapa kowe nyegat wong kang bakal gayo bawe serap nyawa kaya gleleng-gleng lengo kaprok pisan mesti mati dadiku wondo mula aja magi ladal iki ning diwa ngadepi marang Wadyabala saka negara Giling Wesi. Sapa kowe? Kowe sapa? Walah keparat ning atase jeneng kita kuwi titah pujangkara babar pisan mboyan duweni tata susila marang para Jawata ben. Pancen upama aku duwe unggah-ungguh karo dewa terus bathine apa tumraping para dewa? Wong tekan kene pancen Gustiku Sinuhun Prabu kula percaya Gusti Patih Sekipu bakale ora entuk gawe kok. Ah ngopo? Ridah. Tak ajangi sembar pukulun. Ya ulun iki Bathara Indra, ya ulun Surapati. Jeneng kita sapa? Kowe Indra? Iya. Ya. Kowe iki dewa kok ora ngerti karo titah. Aku titahmu. Ngene-ngene aku titahmu. Druhun ngene aku titahmu. Ya iki mburi Wadyabala saka negara Giling Wesi. Aku tumenggung Gapit Seketheng. Dasar kepara nyata. Ayo disu Prabu. Ora mbok masake kayangan tak nggo kekirik sak Wadyabalaku. Walah keparep. Titah mboya kena sangga enthek. Wong nyatane Gusti wis gawe pewaler, Gusti wis gawe pepacuh. Kena ngopo jeneng kita? As kakean cagem. Sing dadi nyatane wae. Aku apa dapurmu sing tekaning pati? Larak tekan pabu ambu dadimu. Mangkang rasa sumbarang oh ha ha awas
Jare nek ngantem dewa kuwi ora entuk nggon sirah. Tak antem diadane. Ah, hit, ho, kodyar. Ah, tenan to? Ah. Hei, wah. Hat. Sadyae. Ho. Ah. Hot. Ha. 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 Wah. Sambato. Edian. Endroi nek ngantem jebule ya mantep ya. Neng sirahe gete gerajak-gerajak. Ah, wah, ah, wah, wah, ah, wah, iyo, ah, wah, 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 oh, at, ah, ah, Indo, oh, jangan. Ya. Iyo. Wet. Sini ya. Hit. Ah. Wait, mana? Wah. Ah. Wah. Wah. Ah. Wah, mas. Tubrak. Hit. What? Ah. Oh. Wah. Wah. Sumuke ngeja ya. As. Hit at wah. Wow! Amazing! Beautiful! Ha! Surprise, motherfucker! Wah! Wah! Hop! Ah! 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 Ah!
Please help me. Someone please help me. Kapan tekane, Coy? Woi! Hihihi. Oh. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon ler kencang ngengalis risang mawe gandrung sabaran katluwu kira oh latala iki dewa saksak sing tukang jabut nyawa apa-apamu ah tekan kene klewa-klewarut dewa. Iwang Pikulun Bathara Indra adhiku Ngendra Loka adhiku Surapati wis ngundurke wadya balam. Saiki kowe pati cekel mbun wajabun nyawamu. Wah! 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 Apa kowe? Wong gleleng-glelengan wis tak cekel embun-bunane lemes. Cing-encong. Diare ya tunggal endi? Aja ming dapurmu pati ya. Nek perlu ratu Gustimu sing jaluk Prabu Kala Kethek kuwi kon tekan kene. Anggep apa? Dewa mbek kanane, Pak. Wah! Hei! Wedan
Palaka sikeng geni Woi apa to iki omah dolanan gene balekke oh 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 boneka cantik dari India boleh dilirik tak boleh dibawa buta-buta galak sing galak ora buta wah edan iki opo kencang. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nanggana magawe kelarira wang perkensang larudayang pak pong mbok baleng kali cedhe sapa segene kok biasa dikapyak kari betani lodol ya cek nah jan ya mboya maidulun nggih titah ki anggere kocap winengku ing nepsu mesti kaya ngono kuwi aduh wopo kulon mriku kados aduh wopo kulon kados pundi kula ngedalaken hakni malah ibarat tembung pusaka ngrah bendara senjata makan tuan iya waduh aduh semanten ugi kula paman pukulun waduh kula niku rekane jabut nyawane si sekupi malah kula dicokot untlup-untlup waduh mundur gedabrusan kula rideh yam ngene ya kados pundi wau kulun saiki dewa mundur ya mengulun dawuh kelawan jeneng kita Indra kari sela matangkep ditutup mekaten budal iki ngene Yaya Madipati paman pukulun kadiparan kulon saweg nampa dawuh Adi Pramesti Bathara Guru kalamun to sejati ingkang dadi srana pugut pusere si Jabang Tetuka kuwi dudu kok Kiai Cis Trisula nanging wujuding pusaka ampuh
Arane Kyai Kuntawijaya Danu. Mekaten. Iya. Mulai iki mau mboyane sarta mboyamo kaliyan Dewi Ngadi Pramesti Bathara Guru. Cubriya nalya Kyai Cestrisula tamakake eneng jajane cantrik badar klebar wusanane badar tenan. Oh inggih, inggih. Lajeng Kyai Kuntawijaya Danu menika Wis, kuwi dudu perkara kita, kuwi kewajiban ulun. Bakune jeneng kita sagya para durandara ngreksa marang ketentremaning kayewangan, malah iki panjenengan ulun wis nampa dawuh ing Adi Pramesti Bathara Guru. Kalamun ta ulun kinen ngupadi jago Pintasraya. Saka peranganing para Pandhawa ingkang boyana liya kejaba Jabang Tetuka ingkang kinen diajakake ning kayewangan dadi jagoning dewa ngundurke reretune kayangan. oh inggih ngestaken dawuh. Gandeng wujuding Kyai Kunta wis ulun asta nalya bakal ulun pasrahke ngersaning Permadi kang pinangka panengahing Pandhawa. Iki mengko bakal dadi serana pugut pusere si Jabang Tetuka. Ngerek Yamadipati. Oh inggih. Malah mekaten adum damel kula badhe ngreksa katentremaning kayewangan sinambi ngalantu. Praptanipun jago saking para Pandhawa. Ya, sing prayekna ngati-ati ulun tedhak Marcapada ya nggih. Keparat dewa betebah. Oh. Jireh getih wedi mati kowe. Kori sela matangkep to tutup ya. Ora pati-pati medhun saka kayangan yen turung kasembatan manjang aku. Oh. Sinirep dahuru ning kayewangan krana ing mangke gapura kali sela matangkep ingkang wis tinutup dening Hyang Surapati nulya benten ingkang mapan wonten ing kayewangan nenggih kang mapan wonten madaning wana nenggih satriya banyak branyak pasemone tansah kejawi nenggih Sang Suryatmaja ingkang nedheng lampah tapa brata. Kocap wis manekung bratane nenutuh diri ngersaning dat kang murawahing dat sangka gentara tapane Sang Suryatmaja persasat ngleang Kang Wardaya temah nyumur jagat gaib ingkang keduga datan bisa den grahita dening panca indriyaning manungsa nenggih dewa kang miling-miling ing gegana tumedhak ing jagat tansah kejawi namung jawata ing sidik pangudal-udal nenggih yewangkane Kaputra ingkang wis ngasta wujuding pusaka Kyai Kuntawijaya Danu arsa den pasrahaken dening Sang Bambang Permadi. Kocap eling-eling dewa ugi taksih kadurungan ina lali salah apes. Pramila tan grahita Sang Suryatmaja kinintening manah punika Sang Permadi.
Pandhita Kinarya Wangsit pindha kembang isep matu sarineng awang susah angin ngendi nggone nyangkal ing kangkung peksi mibur perkencang marudayang mak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka basa dikopyok kari betone lho dulu cingket-congket cingketer larak ya ketemu nang kene tongger permadi ketemu nang kene Buyapati ndika mana jeneng kita wis talak brata nyuwun ngersaning Jawata ya iki jangka ingkang bakal tumeka wujuding pusaka Kyai Kuntawijaya Danu bakal masrek ngersa jeneng kita Ngger Parmadi. Nyuwun mangapunten Pukulun. Saderengipun kula ngaturaken genging panuwun kang tanpa pepindhan. Awit pusaka Kyai Kuntawijaya Danu menika pancen ingkang kula jangkat. Jer menapa? Anggen kula talak brata wonten ing wana mriki kula namung nyuwun dhateng ngersaning dewa. Ayawa paring daya kekiyatan dhateng ing abdipun Suryatmaja. Wondene sak mangke para Jawata sampun paring wujuding pusaka menika ambek bilih punika dados daya kekiyatanipun ingkang abdi. Nanging mugi dados ning kawuningan kula sanes Permadi, kula Suryatmaja. Wah, hebat. Wah, piye iki? Dalah mripat tuwa iki nek lamur lah. Alah edan cekak-cekak-cekak-ting. Alah edan iki luput kaya iso luput ki lho jenenge Permadi. Permadi jenenge tane ngendi, Ger? Madya Ratri ulun panggih kelawan seneng kita Ngger. Wah jan wis bejo nang kene ulun ketemu kelawan seneng kita Permadi. Pukulun tedhak enten ing Janaloka. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampal. Wah jan iki kojur tenan iki kojur. Kados pundilan wonten perkawis menapa Pukulun. Nah iki mangke ulun ki arep masrahke wujuding pusaka Kyai Kuntawijaya Danu nang ngersani jeneng kita e. Lah kok malah ulun masrahke ngersani Suryatmaja. Wah jan mripat ki nek lamur mripane wah lah piye iki rebutan ya rebutan.
Kakang Suryatmaja sing gedhe pangapuramu gandeng kowe wis wani tumindak culika ning atase pusaka kuwi dudu wewenangmu. Kakang Suryatmaja ora duweni wewenang tumrap pusaka tumindakmu culika tak rebut kanthi sarana culika uga aku matekaji panglimunan pusaka ing mapan ing kancing gelungmu tak rebut Kakang Suryatmaja. Iki pusaka dudu darbekmu nanging iki darbek para Pandhawa. Dewa ngeparengake iki dadi wewenange Pandhawa uga kudu tak gawa kan. Eneng wong kapusan sajake walah. Pusaka pancen sengaja antaraning warangka sarta bedore tak pisah ora tak dadekke siji. Warangka tak seleh nggon kancing gelung, iki tak seleh nggon kampuh. Bola bali bocah nek urung wanuh pusakane kaya ngapa mbok yo takon. Kapusan kowe Permadi ya. Pancen wis tak angkah tak jarak. Aku pancen ngrasa yen lan aku krasa yen to pusakaku bakal ana ingkang ngrebut ya ing ora apa-apa pusaka isih tak regem ya mung warangkane wae sing tak gawa. Bala para Pandhawa nyogu mulung mangung siring mrasata Kurawa ambek ongge Surakati merot layat jagung praratu piye Permadi? Piye? Apa wis kasil mbok rebut? Lah inggih menika. Sik. Iki dudu pusakane iki meng warangkane lho Permadi iki meng warangkane. Walah dalah. Cingencer. Kleru jeneng kita kleru. Lajeng kula kedah kados pundi pukulun. Ya wis ya dadi ngapa? Mbok menawa pancen Jawata kuwi gawe lelakon sarta kodrate pancen kudu kaya mangkono. Mbok menawa ya mung wujuding warangka iki keduga bisa gawe sarana pugut pusresi jabang tetuka keparengipun. Ayo. Ulun derekake sowan ngersane kadang kita Jadiwati. Sabab ana dawuh ngersane Madi Pramesti Bathara Guru jabang tetuka kinen dadi jagoning para dewa ngundurke dahurune Ngayuwangan Janaka. Monggo kula derekake.